nemu teges senaosa putra manten menika ingkang dipun wastani sampun usun bale wisma sampun omah rinten saha dalu tansah dipun kula wetah tansah dipun paringi piwulang ingkang sae mugi-mugi benjing anggenipun sareng nglampahi usun bale wisma Nimas Ayu Lilik kalian Mas Bagus Angga tetepo ing kawontenan ayem tentrem rinten saha dalunipun bodoh gak usah nyanyi lampahipun bapak saha ibu anggenipun bapa ingkang putra sampun durugi papan panggenan ingkang sinten iya sesampunipun kalampahan kasunyatan padha-padha abote ora ana bedane ing tembe anggenipun kanthi ngucap kalimah bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil azim. Silakan duduk Mas Manten, Mbak Manten. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanggung jawab maringi gunakaya ingkang garwa. Supados sing binjing anggenipun badhe omah-omah sesarengan tansah manggih katentreman. Rada dhuwur Mas Angga, dhuwur. Ben ketok disekseni wong akeh. Tanda yekti panjenengan wong lanang sing jujur oleh kaya dikekne bojone kabeh. Ketek sing resik. Aja nganti ana sing keri. Nek ana sing keri tengere kowe besok seneng selingkuh karo wong wedok babakan blonjo. Duit kekne wong wedok kabeh ya sida rauman. Terus dipun titipaken kalian buat Mini jenengan tapi Bu. Tak tampanane nduk, syukur alhamdulillah. Muga-muga besok dadi bondo donya sing barokah. Dongakno turah kathah besok kanggo lunga kajana ing tanah suci Mekah ya, Nger. Tak jalone dongane para lenggah, sedaya ngucap alhamdulillah. Kawan Kembul Bujana Ndrawina dahar sego kuning. Pramila saking menika tiyang Jawi menawi ngawontenaken acara manten, muga-muga kena esbar mantene ndang ngawur padha kating kruntel. Enten serundeng disurung ya digandeng, wong wedok iki disurung dijak urip bebarengan, digandeng enek penak lan orane dilakoni wong loro. Daharen Mas, alon-alon bismillah sik. Alhamdulillah, mangane kalih sendok. Tegese sendok nenek perkara apa-apa sing penting kali sing wedok. Ki bothok yu. Ki bothok wae. Aku dadi gak ganggu suaraku, potong bayar aku. Napa mboten niku? Mboten enten iwake berarti niku tarak. Wedi nak kena diabetes. Terus dipun paringi ngunjuk banyu putih muga-muga katresnane manten Yuliawati. Ngombene diadai gelas, tegese gelas nek tugel gak kena dilas. Kekudangane wong tua mbiyen yen wis omah-omah sejatine ora leh pegatan. Mergo nek kadung pegatan sambunge angel tenan. Mila saking menika dipun tengeri ngunjuke manten ngangge gelas. Nek tugel gak kena dilas, aja sampai tugel tekan tengah dalan ya Mas manten.